Iki gada gada janji utawi nadar. Putrane nate sakit nggih. Menawi sampun piyambake dipun paringi saras, menawi angsal gak esuk gak sore nek angsal jodoh dipun tanggapaken gandengan. Lah pramila ing pekdal dinten menika menika sampun dipun leksanakaken menika badhe mbatek tumpat luar. Mugi-mugi ucapan-ucapan ingkang dipun ucapaken kalian Bapak Cari. Ucapan-ucapan menika mugi-mugi katutuh barat angin katutuh ilinge toyo. Mugi-mugi selalu dipun jati Allah Subhanahu wa taala, dipun jati seger kuwarasanipun. Lan sakmenika sampun akadika dipun doakan dados rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin. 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 Amin.